A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'il mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi jema'in amma ba'du. Winantu sagung ing pakhormatan kawula nuwun linambaran sedayana titi sing marsudi marbawaning budaya tulus renenggo manis arupi pambudi sinawering rambatan tali dharmaning Gusti ingkang Maha Asih wilasaning pangeran babaring katentreman pamoring kanugrahan sang songsong agung kawilujengan mugiya sembada angayomi sangya angastuti sagung ing pakhormatan nuwun dumateng arsanipun para pepunden para bini sepuh aji sepuh sesepuh ingkang anggung mestuti dumateng papuyaning kotamin ingkang pantes pinundi saha kinabekten katur dumateng para pangembang pangembating praja para satriyaning negari minangka pangayomaning para kawula dasi ingkang tuhu sinudarsana para traing sutresna budaya adiluhung ingkang anggung memardi madawaning budaya luhur sumrambah sanak kadang mitra pitepangan ingkang pantes tampi ing pakhormatan Bapak Ibu sagung para lenggah kakungnya putri linanggung kunjuk wonten ngersanipun pamenggugati panjenenganipun tiang sepuh kula Bapak Warimin dala Ibu Sumarni sumrambah kula wangsa ingkang tuhu bagya mulya langkung rumiyin sumangga kula dherekaken manungku pujo puji wonten ngarsanipun Gusti Gung Sumriku Gusti ingkang amurba masesa mugi sarwining gati sakmangke wiwit lekas pungkas purwa madya ngantos paripurna tansah manggya rahayu wilujeng kalis ing rubedaner ing sambikala Allahumma amin amin ya robbal alamin sawetawis ngaturaken sugeng siang sugeng lenggahan ugi sugeng pepanggian kalian kula sakadeng baroy ageng campur sari Revansa Indonesia ingkang kicil saking Jati Purno Wonogiri ingkang pun pangarsani Roko Mas Agus Triwibowo tinimbalan keluarga ageng penjenipun tiang sepuh kula Bopo Warimin sakula wongso anggenipun kagungan tasyakuran Wali Madul Urus nambut sireneng akrami ngentas pitulus Roro Ayu Dwi Suparni daup kalian Roko Mas Bagus Wahyu Tri Setyo putra jalu saking bejaripun Bapak Sugianto dalam Ibu Wiji Astuti menika sampun kalampan ijab kabul yeah. Kagem Roro Ayu Dwi Suparni kalian Roko Mas Bagus Wahyu Tri Setyo mugia anggenipun ngelampai alam beberan agung bangun balai griya bangun balai wisma tansah pikantuk jatining katresnan utawi katresnan ingkang jati pikantuk mustikaning jodoh satemah dados keluarga ingkang rukun bagya mulya cinakena keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah fid dunya wal akhirah Allahumma amin amin ya rabbal alamin marah sowan kanca-kanca Revansa kadherekaken dari teman-teman Bastian channel live YouTube-nya. Jangan lupa buat teman-teman yang kemarin ketemu Revansa lagi, kita ketemu kembali Bastian channel. Jangan lupa yang sudah pantau, nanti bisa di-share ke teman panjenengan semuanya, bisa ke keluarga, bisa ke kerabat, bisa ke pacar, bisa ke bestie Anda. Jangan lupa like, komen dan juga subscribe-nya. Komen terbaik Anda nanti saya bacakan satu persatu. Yang mau request lagu juga nanti dipersilahkan. DD Production gelegarnya terima kasih matur nuwun pun kasengguyung saking kanca-kanca Triwidyawati kula tepangaken setunggal boko sawiji urut saking Iring Kilen piyambak wonten ingkang saking Gunung Kidul wonten Mbak Yayu Kamalin Revansa Indonesia. Iya. J.
singaken ingkang angka kalih mijil saking Banyumas. Banyumas Jawa Tengah, ora ngapak ora kepenak. Siti ngapak Revansa Indonesia. Yo. Angka tiga mijil saking Gunung Kidul Yogyakarta, Ana Santika Revansa Indonesia. Ya, jangan kula piyambak MC Garangan saking Gunung Kidul Uli Sanjaya. Jangan lupa mbak-mbaknya di follow Instagram saya ULY Sanjaya. Nyuwun pangapunten nggih Pak, lare-lare ngadeg mengkerekan panjenengan sami nggih. Mboten ngirangi rasa pakurmatan panjenengan sami. Kanca-kanca Revansa DD Production Bastian Channel, terima kasih kerjasamanya. Para tamu, para lenggah kakung tiang putri, sugeng lelenggahan, sugeng hamir saniki praipun budaya Jawi saking kula sakonco, Revansa Indonesia, sama-sama bareng-bareng Revansa Pancen.